pianti nggih para ingkang dirang putri. Ayo do. Lok. Hop, jos. Lok. Jos. Hop. Yuk. Lop. Ya, ayo duk. Lok. Katuran pinarak Mas Heru Bimaya Tri Adi Budaya. Raja rene aja ngado wae toleh disawang karo kasane aja dipikir sing lagi naksir aloe wong ora tangga ya aja lalamatan taksian nganggo sujanan nuli kabeh kata sing padha selo junjun ora seku sing padha padha lelakone nyep semake.
Tambur gong beri bandhe ngangkung minangka tengah budaling prawadya wasiya gawa sarata tata sang teping raja nemoe karo ngarjo matur nuwun Mbak Lurah karo iki ngapunten Mbak Lurah iki Mbak Karji niki mau sing ana diutang karo Mbak Lurah. Yo. Ayo Nduk. Kuda budaya. Panaran kang mantulung agung. Kaya pangke nolak kaprigelan ning dening para Sri Kandi woi ya woi Mbahmu Karji lho. Iya wae ngareng saged sampeyan.
Siti jos loro ya goyang Siti single Siti jos om sesarengan jejogetan Turaka Putri Kuda Budaya lalu Dipayu Bagjo sesarengan kalian AB Moya AB Pro Audio Profesional hip hop tanpa pikir ya kene krasa krondongan muter-muter watake krasa pisikan saya kepingin bae nikmati sego pate gawang-gawang lendrang dari ETP sawor sambel melandingan rasi deli tumpang kulung godhong ates lembaran dipangan esok maduk temangan sing tapi kamluk dipangan bengi nyeni saka pate ora meriah Oha ayo untuk sing hati-hati Sri Kandi Kuda Budaya Kang Wijel saking lelat-lelat dan kebenaran kaum panulung agung wah Yo. Hop. Mas Karji saya Sri saya Naga. H-E, Ho-A, H-E, As, Heho, Heho.
Monggo niki matur gunging panuwun Bapak Sumar. Kan wijel saking leladan Dulurejo. Aturan pinarak wonten siyang sesarengan kalian Kudo Budoyo. Oh ya. He. Lo. He. Yo. He. Lo. Ayo untuk sing hati-hati. Para Sri Kandi Kudo Budoyo. Ha.